Nuwun sagung para sesepuh, para pinisepuh ingkang anggung masukti dumateng pepuyaning kautaman ingkang pantes pinundi saha kinabekten. Para pangemban pangbating praja satriyaning nagari ingkang sinuba ing pakurmatan. Para sarjana, para sujana, sejananing budi ingkang sampun wenang hanampi wahyuning kasutapan ingkang satuhu bagya mulya. Mewah sangya para satyawarga, Carana madya saha tamu sinedahan kakung putri ingkang tansah winantu ing suka basuki. Nduninji awit saking kepalangipun Bapak Kusmanto sekalian garwa. Kula kapitedan sinaraya hambuka wiwaraning suka wenganging wicara dwaraning kandha. Minangka jejering pambiwara ngaturaken urut roncening tata upacara ingkang sampun rinakit rinancang dening klawangsa. Kewala kaeneraken wonten ing pawiwahan prasaja ing dalu kalenggahan menika. Nuniji Bapak Kusmanto sekalian garwa, hanetepi darmaning asepuh angrakit sekar cembaka mulya hamiwa siwi margya suda kanthi raos panalongsa ingkang hamenggu karsa nyuwun wonten ngarsaning Gusti Kang Maha Agung miwah nyuwun donga pangestu para lenggah mugi kaleksananing sedya ing dalu kalenggahan menika purwa madya wasana pinaringan rahayu wilujeng tebih ing sambikala. Nuwun para lenggah, saderengipun kula ngaturaken urut roncening tata upacara ing dalu kalenggahan menika mugi saged jumbuh kalian kuncaraning bangsa. Sumangga nun dumateng para lenggah, langkung-langkung dumateng para sepuh ingkang sampun handung kaping yuswa, ingkang ateges sampun pana ing pamawas kiblating panembah lebda ing pitutur. Sumangga kula dherekaken manungku puja hastawa puji hastuti. Ngunjukaken suka syukur ing ngarsaning Gusti Kang Maha Agung wiwit saking sih wilasanipun ingkang sampun rumentah dumateng panjenengan sadaya dalasan kula ingkang sarta mugi lampahing tata adicara ing dalu kalenggahan menika tansah winantu ing suka basuki. Para rawuh, para lenggah, sampun dumugi wayahing mangsa kala binuka ing tata upacara. Kapurwakan swaning penganten putri marak ngabyanto sok sami ing ngarsa panjenengan sadaya. Wondene adicara ingkang angka kalih nuninji swaning penganten kakung tindak tumuju ing sangajenging kori pawiwahan. Saperlu hanetepi tata cara pasrah panampi. Dening adicara ingkang angka ketiga nuninji tata cara adat widi widana panggih penganten kalajengaken krobongan. Rawuh kadang besan kapapak dening Bapak Bambang Sujono minangka adicara ingkang angka sekawan. Wonten ing adicara ingkang angka gangsal nuninji
pangabekten. Paripurna pangabekten kalajengaken tata cara donga minangka adicara ingkang angka 7 nun inggih Pambagya Harja Yuwana. Wonten adicara ingkang angka 8 nggih Purnaning Gati. Mekaten menggah pratiran lampahing tata upacara pahargyan prasaja ing kalenggahan menika. Mugi wonten suka liraning penggalih. Kasuwun tansah lelanggahan kanthi mardu madikaning penggalih Hangrantu Titi Laksana upacara salajengipun. Nuwun, matur nuwun.